10, oke. Okay. Oh, wow. Musik yono nyapa tadi unek mbah. Cuh. Anak diang-diange. Oi no. Iya ya. Iya ya. Masuk, Pak. Yo, 18.
Ya. Padha iki, las men padha iki, ulas kok. Ya, kok kok.
Gue nyapa gue cuci papa tuh lo, cuma pisan yuk, cuma terpisan.
Apa tak ngombe barang malu-malu? Rasa poli. Tak ngombe barang rasa poli. Oke, gitu. Titik emang. Main ke saurung emang. Nah, itu telung gelas ya. Harus. Aku itu telung gelas ya. Bagus. Gua wira kok melaku. Alah, apa lah aja? Lima, lima gede ya? Cilik. Lima lah sah. Di nanti. Gigi lima lah sah. Nanti lima lah. Tan. Dengan enam. Kalah ya kulon. Wah. Itu 15 ya. Wes. Bodoh nemeh. Itu. Wena ngono jambu jambu disambar ya. Hah? Disambar. Eh kowe cemas yo ngono aja biji ya ngono. Cemas yo ngono aja biji apa iso ngono. Bali kok dia ora enak. Bah ape to? Woi. Kondi ora. Duh penak. Mulih ora? Kak, ndek di mana? Kak. Gua tukar nokah no, weh. Ya ora sitok ora sendiri. Hah? Sitok kuwi ora sendiri. Mau enggak buka apa jam 09.00. Dia ini darah dia ngomong to weh ning HP. Lah ya aku asiran jagoan arep motor bae. Enggak buka HP. Lah tak tokne karpetan ngendi karpetan ya. Masa olah lima kocil kowe. Balik ke kulon, kegiatan. Cuk. Ambus nggo kentang. Gua blok ya tane antune. Wah. Tane gua blok ya tane. Wah. Aku nu menang emang aku. Salep lah. Heh, salep. Tongolah, Cak. Yo cah. Ngapa? Gua blok, Pak. Bala.
Balak kok panggah nah, sik balak cilau ngampani kulan ganjinge ra iso ne. Cuh goblok. Cuh. Goblok. Oh panggah ne yo. Cuh. Cuh goblok yo. Lu likur. Sudah ngempani kula nak cuh goblok ya tani kae. Netan iku lek ngempani anu menang bar iki. Dajar iki lho. Hah? Iki lho kene lho. Dajar yo. Heeh. Yo. Gracias.
Ah, tengah wi. Tengah lah. Bener ngebrok lah bener. Dome tengah lah, tengah lah. Keluar. Wah, aku semerah jalela ini. Kena. Poli lep bani koyo kuwi lho yo. Yeah.